toyo. Eh, perperangan nganggo atose balon kadhe kowe kalah karo kowe. Tapi bisa meneh. Anjing. Linteng wasi. Linteng wasi. Jempol. Koe seh koyo gotah cilik wingi sore. Ning pengarepanku melayu linteng wasi. Ojo pesengku, aku perjurit kamu mati. Sing tatap, sing tanggur. Ojo pisang-pisang nganggo solah pelayu kaya perawapanmu lindeng besi. Ajeng, yeah. Yo, aku pecol kaya gue. Eh, perbaikan kalah kaya gue. Adu kasetan. Yeah, aku kasih galan. Linting mesti ono po, pancen sing tak enteni, tembung sing kang sengkasan. Entoni pengarpanmu, lembre jalan si kalajan, kapan jadi linting mesti? Perbakal, wilis ngadepi kowe, linting mesti. Terang. Lekam ripat, apa gue? Gue sokoya aku sembuh. Arab mana yang warna kau gue? Barbar wilis ada gue. Wakil ani. Sur. Ayo, jendek manis, ijen bu, kukui.
Oh, akan mati tenang kue sorot tangan kue bapak. Aku rap bakal mundur lagi berikut. Aku rap bocah jelik ini sore. Kue ngajak sing kaya piyai. Bakal tak toto. Bakal tak lagi. Iki dino. Kue bakal tak mau ke bapak. Aku ngipak. Piye. Bakal tak coba. Hari. Yeah.
dene aku tubuh yo. Lho jane iki sing mesti iki sing dadi kirang kowe ya. Lah kok ora aku sapa? Kudune iki sing dadi iki sing pantes iki Mas Tris. Macane kudune mbok bono tra. Tres iki tres sapa? Apa kamu ora kentala? Lho ora kentala. Lho iki lho kowe nek golek Mas Tris iki ning jaba iki gak ngerti. Ora ana wong ngerti jenenge Mas Tris. Lah ngertine piye? Mas. Ngertine iki ana bajutane. Mas Tris iki wong ngono. Iku nek teko iki. Cekon pegawane blarak-blarak iki. Ora sak ngono. Kowe iki lho. Aku mau iki aku kowe. Lho kowe iki manek mangkel aku kowe, maekno aku kowe. Lho kowe aku ora mbok buka kok. Lho kowe mang kowe apa, Tra? Aku keturu kali pang. Aku iki we aku kowe. Nek mergawe iki sing tenanan ge, ngono. Senajane nggone kancane dhewe. Orang kowe turu wae. Ngono kuwi mbok tani bereng. Ngono kowe mang kowe aku sing tenanan nggih ngono. Ngono kowe yo mangkono. Jane iki hawane yo adem tenan Mas Tris yo. Mergawe ning desa Jero, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Blora. Nekano karo rombongane dhewe Mustika Budaya saking Tempuran Blora pimpinane Pak Linge dhewe Pandi. Nekano karo Mustika nggone Pak Linge dhewe. Iya. Iya. Ngono ku gratis ta ora, Tra? Gratis piye kok lho. Ngene lah iki jero 10 juta. Wong ketoprak yo kowe ngerti dhewe semono kiyene. Kok gratis senajan gone line dhewe yo ora sak gratis. Ayo aku tak tenanan yo, aku tak tenanan. Iya, mesti bayar ora tenanan. Ayo, iso langsung tenan. Ayo, Tra. Woi, kok dikok budaya digoyang yo. Thank you.